Ya wong lanang yo minimal nyanyi to ngulur kabel. Blanti cah sih, kok suwi temen. Kok ora teko-teko malah. Kabelane wae jajan nang omahe. Sepada. Ayo sih roke-roke pra. Wis mbois kene. Wis lunga apa yo? Asu ngecek roke-roke malah mes minggat dhisik kok. Kerek kok. Olah asu kowe malah kok. Ora tak jek roke-roke kok malah nang kene. Lah kok malah nang wae sih? Bisu apa piye? Lah kok raimu pucet temen. Ya wis rasa roke-roke. Tak terket bali bae yo. Ya wis, turu. Tak keroki apa priwe? Ceng gawe kopi po yo kok suwi temen. Hei. Kok kene iki dadine. Weh. Wis nunggu rong jam nang kene kok ora bali-bali ya. Nah, ndi wong yo?